sing pengen apa nembang iki nembung ro aku ket wingi jane si anu. Sapa Mega? Wo. Ayo genti sesuk nek kesempatane. Ya. Engko bengi ya wayangan. Ya. Monggo Mbak Anggi. Langsung mawon nggih. Ya langsung, penak langsung, Bang. Kok kan basa-basi iki. Besta. Hop! Ora wengi. Lah ya warang. Iki neng cedhak pante tadi ya mau rada padha kademen. Neng nek sing jeneng pante iki saya wengi bayune saya surut. Mula angin laut ya berkurang. Saya esuk saya kelong. Saya esuk malah saya sumuk neng pesisir ngene iki. Mbok menawa matur nuwun sangat dalu niki nggih malih wonten ing papan ingkang sangat estu ngremenaken ing penggalih. Papane wiyar jembar tur ya wah jan kepenak sawang saka ndi papan iki panggung ngene iki kepenak tenan. Matur nuwun. Neneng nong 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 no no ning nong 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 no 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 ning no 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 ning nong nong. Bu lagu apa iki? Motor-motor cilik. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padang bulan. Ana sing aneh nggon sae Bang, apa? Sae Bange kok apa ora rasa? Lah ngopo? Mbah aku ngrungokke ngono. Iki ngene ra ngapa? Kowe sing Jaipong ki agek libidone naik. Lho.
sebabe lu MC mau sore kae. Kimpul langsung wow. Apa ya we tenan ya. Gek le kebangetan ki. Iki lho siapa? Mas Juang iki lho. Ngapa? Begitu munggah Mas Roni. Sama sing ngene. Sing nyaran, Bu. Kebangetan kancanan Juang. Ya kan dia iki kok iya. Iki age anu ora sehat Mas Juang. Wo ya, heeh. Dongake. Dongake ya reng ya. Ya aku ya melu ndonga Gong. Ngapa? Muga-muga enggal ya enggal pancal donya. Weh. Piye-piye? Pancal donya lambemu. Lah apa? Kuwi donga men muga-muga mati. Eh. Lah biasane sok ngono kae kok. Ora ya tru kowe iki nek ora mudeng rasa omong. Bu. Sok lambene sok mikir ora. Ya ora to ya le nadu bilek mental ya. Kowe iki senengane sok ngono-ngono kowe ra nyeleweng-nyeleweng. Ya iki bengi iki nggawa sinden pira? Biasane ngono. Pira? 8. Weh. Papat ro papat. Ya. Sing papat sing muda. Ya. Terus sing papat sing senior-senior. Ya. Iki komplit bengi iki formasine lengkap. Ya. Mulane iki sing kene dhewe iki ya kuwi genah Dik Mega ya rada apa kiwane Dik Mega iki ana Mbak Anggi ya kiwane Mbak Anggi kuwi Mbak Niken ya kiwane Mbak Niken kuwi Mbak Wa iki ya ini idola wo idola piye idola idolane piye agak wo sapa sing delake kuwi? Weh, oke. Iya. Sing sok tak delok nginceng-nginceng ki sing bonah. Oh. Tenang, heeh, karo sing nyaron nomor 4. Wo. Tenan, oh, wah. Kowe ora reti apa reng? Apa kok arep mangkat wayangan iki? Wes. Foto-fotonen, sok fotonen. Dipedangi ngene iki. Ayo karang tresnoro anak. Tresnoro anak reng. Iya. Dianggap anak tiri ngono wae. Iya. Tresno diwangan, diwangan. Ya ana ora saking sayange lah melindungi binatang buas, mangane dipangan wong liya mbok dipangan dhewe. Lambe muka. Ayo ya kiwane Mbak Yanti kuwi genah Mbak Yoga. Iya. Kiwane Mbak Yoga kuwi genah butia ya kiwane butia kuwi genah sapa Bu Ipung oh iya adek Bu Ipung kuwi anu kok jaman dhisik kipas bayangan neng kenteng nah iya kuwi dicelok Bu Ipung ya terus kae pojok dhewe genah Bu Dokter Andalia Yamati ya ayo mana pamundutan yang apa request ya suka senior awal dewe siapa le lumantar wis up ya penyanyi merisani ya siapa mas penyanyi Mas Haryo Sumantri ya kin jaluk supaya ne di apa ki tembang ke apa ya kowe langgam tak enteni wede apa apa PLBR oh ya pelok berang oh ya siapa sing tak nembang Mbak Anggi Anggi orang orang Mbak Anggi ya Mbak Anggi ya ayo Mbak Anggi apa le langgame tak enteni oh ya sing kepiye sing alah sing ngono kae lho sing pelok barang anteni mule ngono kan sak terus e iya aku ora ora apal kali iya iya ben dilanggam karo Mbak Anggi ya rong rong babak langgame iya alhamdulillah matur nuwun iya diberkahi karo menjane Mas Haryo Sumantri iya muga-muga tansah pinaringan sehat
lancar rezeki ya, Neng. Amin. Ya. Monggo Mbak Anggi. Langsung mawon nggih. Ya langsung, penak langsung, Bang. Pokan basa-basi iki. Besta. Besta. Apik banget ya. Iki sing dua kali. Oke, wah ndi to. Wah ya. Lha kae Mas Mantri kae ngetan kae. Kudu kae gandrung. Oh gandrung. Kawasana kene. Ah iya, iki si sing pengen apa nembang iki nembung ro aku ket wingi jane si anu. Siapa? Mega. Wo. Ayo ganti sesok nek kesempatane. Iya. Yeah. Engko bengi ya wayangan. Iya. Yeah. Iya. Heeh, mangga, Dik. Siapa? Kok Dik, Mbak Anggi, Mbak Anggi. Iya.
diberkahi Mas Mantri reng. Ya wah ya jan gendangane kroso tenan. Kroso tenan aja. Laiza ne. Ya. Hmm? Apa? Sing nyaran sing nomor pira? Sing nomor 4. Wo nek sing nomor 1 ora usah ditakoke wis genah lek. Intep-intep ayo. Ayo ta. Aku guyu tenan ngapa? Reka apa dadi wayang wong ki dandan cara aku ngene iki. Iya. Kancane Mas Gilang, Mas Ning. Ya dadi petruk ro gareng. Ya. Songko bener ta nek wong kuwi si siji kuwi sapa? Si Dower Kencana kuwi kan janjo nakal tenan dia. Raine petruk ku di braso reng. Di braso ya. Make up sering celonehe diratake ya dadi wis ora karo-karoan teng pen benjur to kaya wong diantemi kae iya ora apa-apa ayo ta lah nek sing didapuk Bagong wis ora masalah ditakoni tek teng benjur to kuwi wajar wong didelok saka gun carane ngomong kuwi ketok nek wong bar diantemi kok reng. Ha iya. Le mlenyo kuwi lho, mlenyo. Ha iya. Arep sowan bapak. Sowan bapak iki wis ane. Ya, aja guru-guru iki sih. Ya. Anu pelek wae. Ya. Pelek prosentro. Heeh, ya. Tunjung trate buang. Ya. Tunjung pang terate Pacraban
Kadang maning-aling Jeleng sasongko wejeleng sasongko kang sanggeng anggraning arate nengkas pose yang neng marako kamalat gong tumiring sang kondo masrat mojo leng leng lalu hangulati suryo mangrang sang wayah